kok goleki karo ponakanku duwe Joko Tawono. Aku ora ngerti wong sing penting bagus, sing ngono bagus duwetan. Ora ikut sapa jenenge. Aku iki omongan karo urip mati kemati. Ngono. Aku marang ngambil kok kuwi ae. Kono Mbak. Tiara. Ora karo. Ora karo. Mati sono bukane kembali. Aku ra iso. Aku ra iso. Lan juga kok bisa. Lha kok mangan karo mangan. Ora suwe.